Ayo Jo. Nek ndi Jo awakmu Jo? Iki lho, iki lho. Ulingamu tak gawakne iki lho madu lho Jo. Madu sing jenenge Pandhawa 5 iki lho Jo. Jo. Ndang temonono Sudira iki Jo. Pai Jo iki lho tak gawakne. Wah. Madu istimewa Jo. Sik aku tak ngombe iki Jo. Nak awak nyas poe nak sehat neh. Aku ki arep ngekeki omongan karo sampean penting banget. Hoi, apa kowe? Loh, kok santau? Kok ngenyek sing tak tawakne banyu? Iki sing tak tawakne kuwi madu. Hah? Madu sing jenenge Pandhawa 5. Hah? Tak sabar-sabari kowe ora kena. Aku iso sabar iso kereng. Lek kowe nantang-nantang kono, Sudira bakal ngladeni apa njalukmu. Rumah samu Sudira wedi karo kowe. Sudira iso halus iso kasar, iso sabar iso nesu. Ilmu pangelemunan kaya ngene rumah samu Sudira ora duwe. Rasakno. Apa duwekmu tak kembari? Dik urung geblak kowe ya? Urung. Hah? Dikdaya kowe ya? Ya! Jo. Ayo Jo. Nek ndi Jo awakmu Jo? Iki lho. Tak gawakne madu lho Jo. Angel mento golekane bocah ganteng iki. Jo pae Jo. Sudira kangen Jo karo kowe iki lho. Ulingamu tak gawakne iki lho madu lho Jo. Madu sing jenenge Pandhawa 5 iki lho Jo. Pae Jo. Jo. Ndang temonono Sudira iki Jo. Pae Jo. Mosok panggah urung teko rene ora ndang nemoni Sudira to Jo. Tak gawakne madu asli lho Jo. Iki jenenge madu Pandhawa 5 Jo. Wah, kasihate Jo. Kasihate tak ombe awakku dhewe seger kewarasan ora enek. Keluarku sing sajake aras-arasen kejulinu ngono kuwi ora duwe Jo. Pak Jo. Jo. Rene aja. Jo. Kowe emang ya ora roh to tersenter Pak Jo mong. Pak endi to Pak Jo mong? Parane nek endi to bocah iki mong? Jo. Pak Jo iki lho tak gawakne. Wah. Madu istimewa Jo. Madu iki gunane ya akeh banget Jo. Madu iki. Pertama nggih kesehatan, ping pindhone lek ngombe madu Pandhawa 5 iki rumah tangga ya iso tentrem,
Pomo wong usaha ya iso rezekine dadi akeh neh. Wis manfaate akeh banget, Jo. Pak Jo. Jo. Kowe nek ndi, Jo? Lho temono Sudiro. Alah. Tingkar ngenteni muridku Pak Jo, kalah ngibur hatiku aku. Tak ngibur hatiku ya, anu tersenter. Para loper-loper, aku goleki muridku Pak Jo, urung ketemu. Alah, tak ngibur hatiku, aku tak nyanyi-nyanyi sak isoku. Blitar kutha cilik sing kawentar edipeni gunung kelut sing ayomi Blitar jaman Jepang nate gempar peta prontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen awune Sang Nata Majapahit ana candhi penataran Blitar nyimpen layane Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan ana crita jare Patih Gajah Mada kang wis bisa nyawijake Nuswantara lan uga ciken arok kondang kaloka aneng Batam Blitar lair cilik mula ora moga Blitar dadi kembang lambe ora moga akeh sing padha nyatake yen to geni numbukake patriote yen to banyu numbukake semangate Jo iki lho wis tak nyanyekne kaya ngono kowe yo kok ora metu-metu kuwi jane nek ndi to Jo aku nyanyi kaya ngono berkate madu lho Jo ngombe madu Pandhawa 5 dadine aku ki panggah sehat suaraku yo senajan kaya ngono kuwi khasiate madu Pandhawa 5 iki para loper-loper nek Indonesia kabeh wae aku duwe madu sing tak jenenge Pandhawa 5 iki mau nek ngarep wis tak omongake supaya sampean kabeh wae para loper-loper iki lho madu asli saka Mbah Sudiro sing tak jenengke Pandhawa 5 sampean lek unjuk madu iki bakale kesehatan sampean terjamin arep tandang gawe apa wae arep nyambut gawe apa wae panggah awake sehat sing usaha apa wae kuwi bakal diridhoi karo sing gawe urip bakal kerejeken melimpah-limpah sing usahane gedhe kuwi tak dongakake sakwise ngombe madu Pandhawa 5 iki muga-muga usahane tambah gedhe wis khasiate
aku tak ngombe madu Pandhawa 5 iki awakku ben sehat neh, ben luwih sehat. Senajan umurku kuwi wis tuwa, tapi jiwaku ki muda lho, Lon. Lho kaya dek bocah. Dek bocah lek ngombe madu Pandhawa 5. Oh iya, syaratnya ngene. Lek arep ngombe madu iki enek rapalane. Dadine mek ora ngombe-ngombe tok, iki enek rapalane para lopor-lopor kabeh wae. Engko simaken rapalane arep ngombe madu iki. Sampeyan rungokne sing tenanan, aku tak bakal wenehi rapalane karo sampeyan kabeh saurunge ngombe madu Pandhawa 5 iki. Diingi iki wis tak omongake nek paijo kuwi ya urung apal nemen, tak kai rapalan kuwi mulane iki tak baleni meneh supaya loper-loper ki roh rapalane piye ngono ben ngerti, dadine ben mantep madhep ngombe madu Pandhawa 5 iki kesehatane ben terjamin terus. Aku tak mulai menehi roh sampeyan, wenehi krungu sampeyan rapalane arep ngombe madu iki. Para loper-loper dianten kemawon semua kabeh rungokno ya, iki rapalane Mbah Sudira lek arep ngunjuk madu Pandhawa 5 iki. Allahul Latiful Khabir. Allahul Latiful Khabir. Aji-ajiku sapu jagat. Kethu kula sutoning jagat. Kelambiku anta kusuma. Sabukku sware sena. Pakuwatanku Pandhawa 5. Otot kawat balung wesi. Susumku waja. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Para loper-loper semua saja ini tadi rapalane mau minum madu Pandhawa 5. Dijamin sama Mbah Sudira. Pasti apa yang kamu inginkan, aku doakan semua terkabul dan tercapai. Jo, aku tak ngombe iki, Jo. Bar ngekei rapalan, bar aku ngomongin rapalan, aku ya kudu ngombe iki. Nak awak nyas enak sehat neh. Kaya cek umur 20 tahun. Wah, padahal aku wis tuwa. Tepok ngombe madu iki karo ngekei rapalan kuwi mang tak ombe awakku langsung sehat walafiat. Wis biasane arep ngangkat apa ae mesti kuat. Para loper-loper kabeh, para loper-loper semua, ini madu memang madu khasiate khasiate dijamin. Madu Pandhawa 5 memang hebat. Memang hebat madu Pandhawa 5 ini. Para loper-loper semua, ini madu ini tidak banyak sekali orang yang mau
sama madu ini cuma orang sedikit. Moga-moga semua bisa jodoh. Kalau sudah jodoh, aku doakan dari sini semua apa yang kamu cita-citakan, apa yang kamu mau, semoga semua berhasil dan tercapai. Para lover-lover semua, ini madu Pandowo Limo ini monggo-monggo. Tukun lover-lover. Lover-lover ini terbatas. Bahannya itu enggak banyak. Cepat-cepatlah membeli madu Pandowo Limo ini. Cepat-cepatlah. Loh. Ini semua terbatas, hanya 5 orang para lover, hanya 5 orang, bahannya itu terbatas ya. Cepat-cepatlah membeli madu yang sudah saya kasih rapalan tadi. Kalau para lover-lover belum apal rapalan tadi, nanti saya kasih rapalan lagi biar apa? Biar menambah rapalan ini, biar menambah semua para lover-lover yang mau membeli ini, orang 5 itu, apa yang dicitakan, apa yang mau dimaukan itu semua berhasil. Mbah Sudiro cuma mendoakan dari sini para lover biar semua itu tepat-tepat. Jangan sampai ketinggalan. Cuma orang 5 loh, para lover-lover ini. Bahannya terbatas ini. Ini madu, wah lama sekali ini madu ini. Madu asli, madu yang manjir. Ini. Jo, Pak Jo, kok ya ora njebut-njebut aja Jo kowe iki. Aku ket mangenteni sampean, tak rewangi omong kaya ngene iki, tak rewangi nyanyi-nyanyi nggih ngibur atiku. Pikirku lek aku nyanyi sampean krungu karo suaraku, sampean tak pikir lek ndang mara ndang teko nemoni karo gurumu Sudiro iki. Lah kok malah urung jebus ngono lho. Jane kowe iki nyapa ta Jo, nek ndi to kowe iki? Jo? Pak Jo. Jo, loh, ya ora nyauri. Tersenter nek ndi ta ter? Pak Ijo mong ter. Kowe ya ora roh ta ter? Hah? Lek ku mlaku turut alas ngene mang wis adoh. Lek ku goleki nek kono kene ya wis suwi. Ora kepethuk karo sampean. Terus aku ki nek kene dhewe kudune kowe ya mbaturi nemoni karo Mbah Sudiro nek kene iki tak jak omong-omongan sing wigatine aku ki arep ngekeki omongan karo sampean penting banget. Ya, Bro, Sudiro. Hoi. Sapa kowe? Omong apa kowe iki? Lho, Cuma tawakne iki lho apa? lho. Wah, Lho. Ki santau. aku lho apa kowe? Wah, iki lho santau. Walah. Kowe mang kondi? Iki tak kene sik. Tawakne iki banyu apa big? Kaya Kok ngenyek sing tak tawakne banyu. Iki sing tak tawakne kuwi madu. Hah? Madu sing jenenge Pandowo Limo. Hah? Kowe urung tau ngombe madu Pandowo Limo? Kuwi banyu tawa. Oh, kuwi kanggemu. Kowe ombenamu kan apa kuwi banyu tawa kuwi. Iya toh? Lek aku karo para lover-lover iki mang dheweke para lover-lover mang arep pengen karo madu sing jenenge Pandowo Limo kuwi. Jenenge kok iramu lho. Lho, Maju tenan apa encer-enceran? kowe ora percaya piye? Kowe lek
ngombe madu Pandhawa 5 kowe mesti sehat. Ndah kudu wae roh bojomu nek sanding ngono mesti kowe wah ndang-ndang ngono ae. Ngono ya. Heeh. Mesti ndang-ndang ngono. Encer iki, Mas. Heh? Encer. Apa nih? Madu. Loh, kowe apa wis ora muni encer iki? Lha ngombe aku. Lah lho. Wontele kaya ngono. Madu Pandhawa 5 ki asli ora enek sing encer ngono. Kowe iki aja tawa. kuwi ombenamu. Banyu tawa kan ombenamu. Loh, ora. Aku arep takon karo kowe. Piye? Dirmu takon apa? Kowe bengi-bengi nek kene iki terus nemoni Sudira kuwi jane karepmu Mergo aku kebrebeken. kebrek-kebreken Mas. Banter. Hah? Aku lekas layah-layah ngono lho ki mau. Kowe emang layah-layah nek ndi? Iya. Layah-layah nek ndi? Aku suaramu. Hah? Aku kok berisik banget. Gue ganggu lek ku layah-layah. Sopo berarti iki? Ganggu? Bae kok Sudira. Ganggu malu mek lekmu layah-layah. Iya no. Aku ki ya. Kuwi lek ku omong apa lek ku nyanyi mang? Lah lek nyanyi yo banter. Kowe Suaramu iki lho. Wah. Jan ngene lho. wah, ulah wale. Ngene. Kayak ngene ya. Lah kowe iso keturun to ngrungokne kuwi mang? Hah? Piye kok Kowe enak. batel ngrungokne lek ngomong. Nyanyi sing ning lho. Lho. Maksud, Suaraku mau wis mening kaya ngono kuwi mang. Heeh. wah kaya ngono muning. He. Ngono ora gelem melok manol lho menurut Loh, apik. wong nyanyi kok mano? Kowe iki ya goblok men lho. Lah iya, suara Wong nyanyi ki ora mano, mano kuwi gawe awak. Lek nyanyi gawe lambe. beh Hah? suaramu. Piye to? Ameh. Aku ki wis rekaman tekan ngendi-ngendi. Ngono, Heeh. stasiun. Hah? Oh, rekaman nang stasiun. Lah piye kok? Stasiun kuwi sepur. Wah, Hah? Rekaman kuwi lho. rekaman yo. Nyanyi dilebokne apa ae ngono ya alat apa ae ngono kuwi kok ditokne suarane metu. Wah, Metu nendi? wah metu nek kono kabeh. Hah? Suara kaya ngono sing ngono karo kebebek. Ora. Aku ki arep takon karo kowe. Piye sing takono? Takono. Kowe kuwi Heeh. nemoni karo Sudira iki sak perlu apa? Bloko ae. Yo kuwi mau siji kebrebeken. Lek mu nyanyi yo kaya ngono. Terus Be. Aku kok gatel. gatel kuwi ombenamu marai banyu tawa. Hah? Sing mbok ombe banyu tawa kira enak semute. Dadine gatel nek kene. Hah? Ini kan. Hah? Mutlak. Hah? Gatel nek kene. Kupingku ki kaya piye ngono lho. Kaya piye? Hah? Kupingmu kuwi kurang beres. Gatel ora penak. Kupingmu iki kurang beres. Jajal Budek. nyanyi oneh jajal. Hah? Nyanyi oneh. Wes. Wis ada rekaman nang stasiun. Emoh lho. Rekaman nek stasiun lho. Oh, Kuwi Mas, nyapa? Gatel apa piye? Ora. Hah? Aku tak takon kowe, bloko ae karo Sudira. Ora usah mbok kurangi, ora usah mbok tambah, ora usah ngapusi. Iya. Apa ae? Kowe nemoni. Aku ki sing nutupne Dek iki. Loh, maksudmu? Aku Dek iki ora kalah jan iki. Ndek ini ora kalah. Ora kalah katik kowe mlayu wis nganti mutah darah ngono, kowe mlayu, mutah darah kowe mlayu ngono iki jenenge ora kalah. Yo ora. Kowe iki termasuk jek bejo lho. Aku ora mulosoro kowe sing nganti nemen. Kene ngene lho tanggaku kan bejo. Kuwi bejo menungso. Sing tak maksud bejo kuwi awakmu kuwi. Jek bejo, aku jek duwe eling, aku wegah nyiksa banget karo dapuramu. Jone lek awakmu asline bisa bejo awakmu. Urung tak tokne sing pamungkas. Lek gundung. Ijek duwe. Anak bojomu piye? Ijek duwe. Yo isih. Pamungkas kowe ngono kuwi jek duwe. Isih enek. Ijek akeh. Isih. Oh ngono. Dadine kowe jek duwe piandel. Ayo. Sing ilmumu pamungkas kuwi urung mbok tamakne karo Sudira. Urung. Kamarku lek glundung. Lek ngetokne ilmu pamungkas ora duwe rasa
samar karo Sudiro. Aku biyene jane ora ngene iki. Piye? Ya wong tau dadi wong apik. Kowe Iya tau. wiwite dadi wong apik. Heeh. Dadi wong apik maksudmu dadi wong apik sing ngen piye? Ya sing genah. Sing genah karo Karo lara ati, Hah? dendam. Lah aku. Sik. Tak genahne. Lara ati kuwi karo sapa? Yo, enak lah. Enak. Sing wis lakon sing biyen iki ket saiki cipta ketanen dadi sapa-sapa sing ngalangi karepku. Heeh. Kuwi. Kuwi sing nglarani ati kuwi wong lanang apa wong wedok? Yo. Sak lumbahe lak lanang yo padha lanange. Ora wong wedok. Yo. Biasane ngene. Aku gawe wong wedok gawe seneng ora gawe. Sing nglarakne ati biasane wong wedok. Mergo yo ngono kuwi. Ora wong lanang. Lek wong lanang kuwi ora nglarakne ati. Kuwi golek musuh ati. Lah mergo disepelekne. Akhire Aku nyecep ya kuwi. nyecep apa ilmu apa? Yo, ngono kae sing kena dingge tek tek. Ngono. Sing mbok maksud aku ngerti. Ilmu sing kena dingge cek iki ilmu santet. Ya, kene yo ngerti. Ngerti kowe. Sudiro. Oh. Sudiro ya apa-apa ngerti. Wis terus sakdurunge karah. Hah? Lek ngomong mbok sing genah. Ya apa? Aku Roh sakjroné winarah. Oh, aku mau ngomong ngono kuwi. Sing mbok omone karah. Sing kuwi lho sing Hah? tuwaya. Lek ngomongi mincre rene dadine ora pas, ora bener. Lah sing ra krungu ki awakmu kuwi lho, kupingmu ora mau jembrengin. Ngomong piye jajal? Hah? Piye? Aku mau ngomong piye? Balenono. Balenono omonganmu jajal. Ah, iya toh. Sakjroning winarah. Lah bener. Lah Lek kuwi bener terok-terok aku mang. Kok terok-terok. Mang karah, Mang. Lah. Dhewe to sing ngomong. Sing ngomong ki mang aku. Aku nerokne omonganmu sing sepisanan. Ngomong ngono kuwi. Kok goboke dhewe. Santau. Buka ngene. Santau. Yo, apa? Kowe iki ora ndek kapok, wis muntah darah ora karu-karuan. Lekmu mblayu muntah darah, mblayu ngilang, ngetokne aji, rogoh sukma panglimunan. Kuwi iki mergane aku iso. mergane kowe iso. Kowe jek ndek piandel pamungkas. Tak tokne. Kuwi mbok agul-agulne. Ngono. Mbok pamerne Sudiro. Apa mbok anggit Sudiro kuwi ora iso nandingi karo keduwekamu ngono kuwi. Mlayu. Kualik sing mlayu kuwi awakmu Duk Sudiro. Aku mlayune golek nggen sing ngombo. Lah bolak-balik mlayu, Ndungne sirahmu ki penak. bolak-balik mlayu, golek nggen sing ngombo, golek nggen sing jembar. Kuwi alasan sing kurang pas. Aku meng mesakne lek glundung. Ora usah duwe rasa mesakne karo Sudiro. Aku ya manusa sing duwe mesakne ngono mesakne. Lek glundung terus piye? Sing piye jajal? Sing pantes duwe mesakne iki Sudiro. Kowe gelem pangan kaya ngono mutah darah, ya toh? Lah kowe Aku gelem nyiksa kowe, gelem mateni kowe. Bayo Wis kowe nalika mutah darah glundung-glundung kuwi ancur kowe. bayo apa ya iso kowe ngawak. Ngene, Sak tenane, Santau. Welinge Sudiro ya. Mbok iya. Iya. Mbok iya ya kowe kuwi sadar. Kowe iki insaf. Kowe kuwi aja sampe tekan karepku ora iso. Sik to, ngono, aja sampe kowe kuwi nyantet wong neh sing ora duwe dosa ngono kuwi. Mbok iya nyambut gawe sing jujur, sing sopan. Ora usah omong. Ora usah golek dhuwit. Apa kowe? Ora usah golek dhuwit liwat nyantet gawe lorone wong. Kuwi dosa. Mong ae. Ayo dijajal kono. Kowe jek nantang neh karo Sudiro. Tak tantang.
Sapa sing nundung sirahe? Tak sabar-sabari kowe ora kena. Aku iso sabar iso kereng. Lek kowe nantang-nantang kono, Sudira bakal ngladeni apa njalukmu. Yo, ladenono iki. Rumah samu Sudira wedi karo kowe. Aku ora wedi sithik ora mundur. Sudira iso halus iso kasar, iso sabar iso nesu. Sabar kena subur kena. Pamungkasmu tono. Yo, Tamakno Sudira. oh, Hah? siapa kowe ya? Sudira ora bakal mundur sak langkah saka kene. Hah? Terus mok siapi kene. Tak jajal iki. Apa? Suamu melorot. Ora, Apa kuwi? aku dhewe. Aja goyang-goyang kowe. Ya wis. Wong arep taruh dalan joget-joget. Ilmuku ngene iki. Ilmu? Iya. Ilmu apa? Mbok didone Sudira kaya ngono kuwi. Sanek kok rasa Hah? dudoi. Lah mau dudoi engko tak dudoi engko mak terok. Kuwi gampang nerokne. Sepisan neh pumpung urung kadung timbang kowe mulih kari jenengmu. Lho. Ilmumu tokno kabeh tandingono ilmune Sudira. Ngono. Sombongmu. Sombongmu. Yo. Ora usah malang kerik. Ora usah plilak-plilik. Ndek mata. Ora usah lirak-lirik. Iya mata Hah? urip. Piye? Lah kuwi matamu kari putih tok kuwi. Ah iya. Hah? Lah berarti. Ngono pertandane wis nesu apa piye? Wis nesu karo Sudira wis. Heeh. Iya. Iya karepmu. Karepmu piye yo an? Ayo. Makne. Tak ladeni. Ayamu ayo. Tak ladeni. Yo. Lek dihapuramu tak ladeni. Tamakno. Tamakno nek dadane Sudira. Hati kowe ya. Sing ati-ati kowe ya. Piye rasane? Yo. Isis. Aja kemlet kowe. Aja kemlalet, aja girang gumuyup. Wong wani iki anak sindindel nih. Ngerti? Iya ta? Sudira ngerti, sing mbok ndelne apa ngono ngerti. Apa jajan? Ora perlu tak wedarne. Lho kok ora duwe. Lek tak wedarne kowe engko malah ora karo-karuan. Tak tandingi apa nek kowe iki sak ndure keduwekamu. Dure kono. Sing tak maksud sak ndure ilmumu kuwi Ono. sak ndure. Tamakno. Cuma ngomong baik. Tamakno. Ya. Licik kowe. Licik kowe. Hah? Kowe licik banget. Gawe ilmu panglimunan. Ono. Kene. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Iya. Hah? Mbok anggap Sudira ora iso ngembari. Aku kan golek nang. Hah? Mbok anggap Sudira ora iso ngembari apa duwekmu? Ja, sembarono lek pancen kowe sakti. Ayo. Terus sih. Yo. Ya.
Iya ya. Sao kowe ya? Heh? Lecet kowe ya? Licik. Rumah samu Sudiro ora iso. Licik. Ora iso duwe ilmu pangelemunan kaya ngene rumah samu Sudiro ora duwe. Yo. Ayo, rasakno. Apa duwekmu tak kembari? Wah. Sudiro kaya ngene iki. Berkat ngombe madu Pandhawa 5. Banyumu banyu tawa sing mbok ombe oleh-olehmu ya ngono kuwi. Asmane ngene. Heh? Rapalanku yo ngene. Apa rapalanmu? Ora tak dudoi. Mau jiplak. Ngerti ora? Karepmu piye saiki? Tokno ilmu sing pamungkas. Oh, Kowe ngetokne ilmu apa? Sudira panggah iso ngimbangi. panono. Kok lek gundung kok goleki. Enggak eman bojomu. Ora usah kakean bacot kowe. Ora usah kakean ngomong. Ndang lawanan Sudira iki. Yo, Ayo, lawanan Sudira iki. siapno awake yo. Ilmumu apa tak tandingi. Yo. Gebrak kowe ya? Urung. Hah? Dicaya kowe ya? Yo banget. Ya! Ya! Ya. Ya. Ya! Ya. Ya! Ya. Ya! Ya! Iki kekuatanmu. Hei, ayo, Ayo. tono kabeh. Ilmumu tono kabeh. Yo. Tak kembari bakalan. Yo. Tak kembari. Hut! Ya. Ya! Ya! Hoi! Hoi! Ayo, untuk nih seorang itu. Dinoro bunyi ayo. Kami asik ini. Ya. Ya! Ayo. Ayo, Sama no katu bayang. ora bakal mundur Sudira tak langkah. Oh yo. Ya! Jak kan dino. Ayo, tak ladeni. Yo. Tak ladeni apa karepmu? Ayo, Ayo. Wah! Wajah! Ongkok. Becok kowe ora nantap wit. Ah, ayo. Terusno. Tokno ilmumu. Tokno kabeh ilmumu.
Tamano Sudiro. Hei! Hei! Gandau! Ayo kembaran. Nanti kowe. Kembaran. Hei! Licik kowe ya, ha? Boyo sakti. Licik kowe ngetokne panglimunamune, ha? Sudiro ki lho. Ora bakal ninggali gelanggang nek kene iki. Aja licik kowe. Ayo kowe nek ndi? Tanono. Temonono Sudiro iki. Ditutup nih sampai kurang bengi. Sudiro ora bakal mundur sak langkahe. Aku ora bakal kalah. Lek tarung karo dapuramu. Ayo. Tanono, yo. Santo. Aja mlayu ngetepeng aja ngilang kowe. Adenono. Sudiro iki tarung ngajak pirang dina. Nek tarung ngajak pirang bengi. Sudiro ora bakal mundur. Aku lho ora. Santo. Ayo. Urung kalah, Bro. Urung kalah, nanti nggonmu. Kalah. Ayo. Temonono, aja mek ngilang ngono kae. Ayo tutup aku. Temonono Sudiro iki. Santo. Sudiro cek waras wiris. Sudiro cek tekate gede. Arep brantas dukun santet sing kaya dapur ramu kuwi. Wong ora ndek dosa mbok sontat santeti. Butuhe kowe mek olah dhuwit tapi ora ngerti. Ora mikir. Kuwi dosa apa ora ngono kowe ora mikir. Tekmu tekewan. Santo. Matu. Adepono Sudiro. Sudiro ora bakal mundur sak langkah lek ngadepi dapuramu Santo. Santo. Aja mbisu, aja ngilang, aja delik. Adepono lek nyata kowe lanang sejati. Adepono Sudiro iki lho. Pumpung isih Sudiro iki cek sadar ngeman karo dapuramu, tapi sing tak eman kowe ora kenek. Malah sak wiyah-wiyah gawe onar, gawe tukang nyanteti wong sing ora ndek dosa. Sudiro ora liya. Sudiro bakal mbelani wong sing mbok santet sing ora ndek dosa ngono iki. Dukun sing kaya dapuramu tak brantas saka bumi kene. Dukun santet sing kaya dapuramu sing kurang ajar, butuh mumek entuk dhuwit tok. Ora mikirne wong liyan, ora mikirne dosa, ya kaya dapuramu kuwi. Hai, Santo. Ayo temonono Sudiro. Wis ora nek suarane, ora wani muncul kowe ya. Bentar. Bentar. Aku tak. Loh, iki maduku mung tak kaya kene to, Ter. Aku tak ngombe madu neh, Ter. Ben sehat neh, Ter. Iya, rapane. Wali lah, sik. Lek arep ngombe madu ki kudu rapalan supaya para loper-loper semua itu bisa apa kalau mau minum madu ini. Allahul latiful kafir. Adik-adikku sapu jagat. Ketu kula sutoning jagat. Klambiku anta kusuma. Sabukku sware sena. Pakuatanku Pandhawa 5. Otot kawat balung wesi. Sungsumku waja. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Tetes. Wis tenagaku pulih nah. Tak nggih tarung karo Santau mau. Jo. Nanti Jo kowe Jo. Mutu aja. Santau. Ayo metu to. Santau. Ki lho Sudira Adipana. Sudira wis ngombe madu Pandhawa 5. Awake sehat neh. Lek ngadepi kowe. Sudira ora bakal mundur Santau. Ayo aja mbisu, aja ndelik, aja ngilang. Adipana Sudira iki. Para loper-loper semua di seluruh Indonesia maupun di luar negeri, ini madu punya Mbah Sudira yang saya namakan madu Pandhawa 5. Khasiatnya wah sudah luar biasa. Mbah Sudira kayak umur masih 18 tahun, padahal Mbah Sudira sudah tua, tapi ya masih muda. Giginya belum tumbuh. Nah ini ya masih muda. Ya para loper-loper semua, semoga cepat-cepat dapat madu yang saya namakan Pandhawa 5. Tapi ya gitu, cuma orang 5. Ndak banyak. Ini cuma sedikit stoknya. Cuma orang 5. Cepet-cepet, siapa yang cepat dia yang dapat. Nanti kalau sudah orang 5, stoknya cuma dikit loh ini. Para loper-loper semua. Para loper-loper semua, saya Mbah Sudira minta maaf yang sebesar-besarnya bila ada kata-kata Mbah Sudira yang kurang sopan santun. Sudira minta maaf. Sudira tidak bisa membalas apa-apa. Semoga para loper-loper semua apa yang dicita-citakan berhasil. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu.